Monggo ibu-ibu, nah buat yang pasukan merah putih, ya pasukan Indonesiaku, kita rayakan kemerdekaan Republik Indonesia yang ke-79.
monggo paguyuban Jempolo monggo Bapak ayo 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 yang lain mana yang lain Roro jonggrang kowe pancen ayu tenan ora mokal yen aku nandhang kasmaran waspadakno prajuritmu kalah perang mula kowe dadi wanita boyongan
biru-biru kok malah jagong. Bablas apa maning niki? Lintang Asmoro. Siap. Masih ada waktunya? Ije sak lagu meneh. Je siap. Ya, ditutup, Mbak. Sokor pisan nyawa gunung esok dadi Terima kasih. Matur suwun. dene ora matur sembah nuwun. Kanosa. Kanosa kayak aku malah jadi Casanova. Sorry. Kanosa. Niku saking paguyuban Cempolo monggo sugeng bersani sugeng laras kalian kadang-kadang Sriwati manunggal kalian Cempolo. Lagi betul sama mantap. Makanya delengnya saking YouTube. Nangis sajroning atiku. Nanging losre suwuneri nolan wengi muga-muga Gusti ijabahi soka pananggonomu bali kumpul kaya doe budi. Anjir spesial yang buat aku. Sing duwe cempol mamae.
iki sing hae sapa? Lah kae Pak Min kok njaluk tambah Pak Min. Kok kamu kepanasan begitu? Hae, Bu. Bu, Pak hae. Kasbi, kasihan Hae. Iki ora mudeng nek ngomong hae ku ora mudeng hae. Hae kita coba hae. Hae. Ditabok malah. Hae. Hae. Oh, kan hae. Ternyata. Hah? Hae. Hae itu artinya berhenti. Iya. Ya, stop gitu. Iya, stop, terus ngerogoh stop, kantong, stop. biasanya langsung ngasih duit. Buset. Biasanya Mata gitu. duitan ternyata dia, Bun. Nah, Maaf cuman ya, Bun karena ya. di sini nggak ngerti ya, Mak. Ya nggak apa-apa. Ya maklum ya, Pak ya. Iya. Catatan sajroning ati datan luntur saya marah aku kowe dadi garwa marga lereng ning gubuk asmara. Aku cinta padamu. Saben bengi ayo deh nyawang Nyawang apa, Mas? Kok cilik toh? Aku wis miring ini lho. Kok nggonmu cilik toh? Aku miring, Mas. Cilik nggih, Pak? Cilik nggih, Pak? Sedengan. Wong 37 36. Oh, berarti nganu padha karo senggakane tukang kendang kae. Lah piye? Sesak mlebu sedeng ngono kuwi. Iya. Oh, kayak apa kuwi, Mas? Lah ya kuwi mau aku Ah, ngomong iya. cilik nek bapake ngatur jare Sedeng. sedengan. Oh, ngoten. Berarti nek Memang sedeng- yo ngono nek kuwi sedeng arep ki pas, cilik. Mas. Arep Oke. cilik kae ya gede cilik ya mlebu ya, Pak. Ah iya, jen. gede ya mlebu, cilik ya mlebu. Apa kuwi? Ya kae. Yen memajang among karo janur kuning. Kurang dhuwur, Mas. Aku wis mapan kok kowe gur kecret. Kurang dhuwur. Kurang dhuwur. Sampeyan iki kurang dhuwur ancek-ancek apa? Lho ya ramuni to, orang kurang dhuwur. Ora dhuwur. Oh emang kurang jero. Iya. Bapak iki wis pas tenan mudeng ngerti nek ukurane iki cendak ngono. Dadi ini kurang jero. Ayo wong Google sakmene. Apa ya tenan? Heeh. Ayo. Oh, Pak lanjut. iki nganu ning kono ki akeh wong ampuh lho, wong nganu daerah-daerah Truwili ngono kae. Daerah Truwili ngono kae iki ngerti aku. Nggih. Caket nggih kali Truwili nggih. Oh, kan cedak. Ngulon, Mas. Truwili ngulon Karangrayung, Tlawah Juwangi. Oh, jak selfie. Jen. Aduh. Salam kami Kambang wae weton gunung. Penak ya. Enak. Oh Casanova iki kompak kok. Luar biasa. Arep aku lagi melu pisan iki kene ora cabutan ngono jane ora dijak ki aku. Hah, ngono kuwi. Iya, wong saking ae Ya sing berarti duwe kuwi rezekimu. sing duwe kersa ki njaluk jare nganu kok MC-ne sing dioreng-oreng ngono. Heeh, sing dioreng-oreng anune apa nggon raine kae sing ora rata. Mergane nek goreng-goreng tambah elek medeni. Nek Iya. kene kan cakep. Malah gantengan ngene. Iya, gantengan ngene ngene. aku karo asline. Bapak mau nyanyi dengan saya boleh? Joget aja joget. Mriki. Pacitan Yo. Sarawi. Mau aku ning nganggo gelut ora usah. Kita temen aja. Jenah.
Ki aja nganggo panas-panas ora? Ora. Udan-udan? Ora usah, panas wae, Mas. Ora usah diudani. Heeh. Bapak Hajat, mana Bapak Hajat? Panas. Udan dine piye Mas janjine kapi aja nesuk-nesuk aja mepet-mepet kok direngke yang ganjel direngke ora penak belas Ora tekan. Gak teko aja dipaksa. ora tekan ya ora dipesa. Najan wadon sarata apa kae ora sanganggo panas udan aku mah panas tok wae udane engko Sesuk udane sesuk udane ora usah saiki Pak Dene kepanasan kae lho Pak De. Oke, Pak De Kasbi. Panas udan panas diudani karepe ngono kuwi. Udan. Ning aku jane emoh nek kon ora apa-apa aling-aling. Oh. Caping wis rampung. Wah, aku tuh krono mah. Ora usah. Pak De juga enggak usah. Tadi sak pengen joget, Mas. Nadyan wadon sarta lan Bude monggo. Ini dari Jawa apa dari sini? Oh, nggih. Ibuke. Ibu mane banyu. Kene ora pati krungu musike. Ora apa-apa. Ndek jaman perjuang njoro kelingan yo monggo Pak Demi tayub
Sokor bisa nyawang gunung desa dadi raja lali janjine masih Lali janjine dene ora ilang gone padha minggu sing tak tunggu kowe ngajak ning tawang manggung nganan diling sir asrange ngene ana kene aku nunggu kowe Mika sugeng rawuh kagem sederek-sederek sedaya mika saking paguyuban Cempala ugi. Oh, masih dari paguyuban. Selamat datang. Mika sugeng rawuh monggo katuran sugeng. Anggrahapi darah kang sampun sumadya. Nggih. Jancane kowe ning terima kasih.
yen ing tawang ana lintang cah ayu aku ngenteni marang meko ing sun takon war tane reki janjiku eling sumedhot rang sing ngetyas ing sun asine kuwi mau dicengkok kuwi keselek beda kudu cengkok kuwi keselek kuwi Keselek apa, Mas? keselek ah lah wong pas lagi ngombe tekan kene iki Oh, mau ora medun ombene. urung medun ni mas ingsun merasapa sinaksenan bumi langit tangis sing tias ngenteni padang ngerah bulan janji aku eling wong ayu sumedhot rasane ati lintang-lintang ngiwi-iwi mas tresno
alot rasaning ngati dinarong saraning ratri nimas tresnaku sundut uyati iki piye aku nang kene malah dikerubuti karo wedok-wedok iki piye to iki? Padahal kamu kan seneng di situ. Aku malah dikerubuti dijak cerit. Dijak cerita apa Mas? Dipoto. Oh, dipoto. Andal aku mau dipoto. balik kok kono cek wis entuk ngono. Malah dicerit aku ning kono. Berarti sampean oke Mas. Yen ing atawana ana lintang wong ayu rumono tangi sing ati lintang-lintang ngiwi-iwi ngenteni bulan dadari Ayo kula ayo rujak nongko rujak para sarjana aja ngaya demam lastani tumuni kampung rasane kanono tapi ono yen ono ono ring condong ing kalebu rek ojo muga-muga antuk ing panentu papan wetan sorot ing saya ing wanci bangun angen datang ayun saben dina mung ngalamun ngangen-angen marang
ya ayi arep urip rengahan bunga susah dilah apa tega lan pun kaki ati kurang bisa lali saben dina mung ngalamun jroning sepi among tansah kadulu wayanganmu doni mas wong ayu mongko nimas katresnanku pepasane tanah bisa dinuku junduk lan prasetyamu korbanake jiwa lan ragaku kunjuk batu sanggul perwetah Katumah Putri sumangga sinambi hangrantu kedaran kang sampun sumadyo laras kadang-kadang Sriwati manunggal kalian Kanosa campur sari dangdutnya Indonesia. Mama
lalitan bisa lali saya anggrek rucit hati lelewamu wong manis saku mandil ing apanku ing netro apa teko sirone mas citra ing janji misahke kang tresnane jati lamun mangkono piye katresnanmu piye katresnanmu bersama Adila Audio Sound System. Wong ayu sing tak tresnani rena wengi mong tak ipi akar kemulih aku ora bisa lali mong asliramu papujan ning ati senajan sepi dapat main katamu tak tresno karuane wong liya ati wis kebacut tresno nanging ati kumpul gawe lara Mas itu mirip banget sama dirimu. Iya. Coba mulutnya begitu buka sedikit. Jos. Mulutnya sampean itu. Nah, mirip ya, Mas ya. Itu di sana ada rombongan bunda-bunda, mami-mami yang cantik-cantik nanti Iya. pasti punya lagu. Di Ada meja yang punya bunda. lagu, Mami.
Iya. Itu lagunya apa? pasti Dangdut? punya lagu, pasti. Dangdut. Oke, dangdutnya Oke. apa lagunya? Dangdut apa? Heeh. Apa? Apa dangdutnya apaan? Mabok janda. Ada jandanya? Memang janda selalu di depan ada kamelia. Iya. Ya, oke. Siap. Nanti saya tak mulangin ini dulu nih. Kita Ini lanjutin ayam dulu jagonya ya. tak pulangin dulu nih punya orang nanti. Wah. Seneni. Iso didendo aku kengko. Ning opo sliramu teko. Lah kok tak tuwake nggo tuku ora apa-apa sing ngene wae. Galaku. Hut. Kaya tanpa dosa. Ayo ayo. Hatiku Kanosa campur sarinya Indonesia. pimpinane sapa Mas? Pimpinane Mas Kembar. Kembar kok mung siji ya. Sing siji ning endi? Siji lagi anu. Lonjo. Wong ayu sing tak tresnani rena wengi mong tak impi-impi aku ora bisa lali mong sliramu papuja ning ati Yang sepi san katamu. Nanging gede rasa tresnaku. Rina wangi kebacut tresno nanging atiku mung gawe lara. Oh, ana ibu-ibu nungguin mau foto sama saya. mau foto sama foto sama sampean? jagonya ini. Alah, Oh, ya. alah, alah. Ayo, nggak apa-apa, saya tahu. Bayar, pengen, Bu. pengen foto sama jago saya ini loh. Bayar satu jepretan 5.000. Tenang aja. Jagonya satu berapa, Pak? 10.000. Ah, 25 Oh, tuh 25, kan. 20.000 dapat 5. Iya. Ya, katanya mau foto. Foto yang mana? Yang ini apa yang ini? kayaknya laris yang jago. Malah wedi. Gila Mau bukannya foto? wedi. Mau foto sendiri. Ning apa sliramu tega ninggal aku kaya tanpa dosa. Atiku keloro-loro kula asik. Diatur ke lali janjine sik ninggal katresnan apa ninggal katresnan lali janjine wis padha wae manut. So, Monggo bapaknya sing ngagungan lagu, aku lali kenalan mau lho. Anosa Adino wasik. Anggerene abang-abang ini semangat aku. Semangat. Iya. Ayo Mas, semangat Mas, semangat.
minggu sing tak Yo saiki kowe ngajak ning tawang mangu nganti ling sir srengenge ana kene aku nunggu kowe tak SMS radales yen telepon sing malah bapak teni mangkel lali janjine tandane alesane makolake sapa wong sing ora kelon kadung dandan kowe ora teko lawang yo tanggapan mulane piye arep teko jajali. Ayo teko ki nek ora teko ki mbok ya kirim-kirim surat apa SMS ngono. WA. Wah. WA-mu? WA-ku lebokno WA-mu. Iso ngalah aja. Weh. Janjane kowe ning ngendi? Kelakatmu Kelakatmu sajak nyeri Ranosa campur rasanya Indonesia. tak pulas nih. Monggo Bu mriki Bu. Goyang sini aja Bu yo. Nangis sakjroning atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa Tak sunari malang lagi. Aja lali paweli
ada Ade Adila audio sound system lumantar cerah foto Cijantung nangis sakjroning atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ra krasa aku butuh sambat karo sapa Kanosa. Kanosa, aku tuh minger ngono lek delok. Tambah manis yen ora seneng lamis yen mesem manis ngungkuli madu saya bisa rontokno jantungku
Nah, sing rata wae. Ayo Mas. Manis Dik, kowe pancen manis. Tambah manis yen ora seneng lamis. Yen mesem manis ngungkule madu. Kaya bisa ngrontokno jantungku. Ganteng Mas, sampean jen ganteng. Tambah ganteng yen ora seneng mandem. Kowe mesok alit Mas, namine kempul. Kampung. Ngalor ngidul sampean galani gendul. Kembang melati anu Dik, dironce ronce setengah mati aku naksir kowe. Pasar turi Mas ning Surabaya. Wae Aku wae sampean seneng gedhong. diiris iris satu Dik, aku lane Jawa. Kowe manis dasare prasaja. Memang lidah Mas tidak bertulang, pandai bersilat iku watake wong lanang. Nggih. Pepeling menika minangka tembang pamungkas wonten ing kalodhangan sonten samangke sesarengan kalian Kanosa. Campur sarinya Indonesia. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Wis wancine tansah dielingke, wis wancine padha nindakake, arsana wis kumandang wayahe sembahyang, netepi wajib dawuhe pangeran.
sembana iku perintah agama ngelingono ning dunya sedina sabar lan tawakal pasrah sing kuwasa yen kepareng besok munggah swarga matur sembah nuwun.